nempalaken para kadang para sentana miwah pitepangan mitra lan kanca kinarya regeming pawiwahan lan paharigyan pinuji ing suka winatu ing raharja lan basuki mila mangkono punika luhur suci ning sedya adatosaken ateking desa dados satunggaling papan panggenan ingkang saya panjang punjung dhuwur kawibawane saya adoh kuncarane saya jero tancepe saya malembar jenenge ingkang celak samyo mentiung ingkang adoh samyo mentelung sanat jantung papan jembar gatos katon rupa kepasan tumpang cukit tepung tarikis anamu satunggal kewolo katan wonten warga punika desa ingkang alampah jejengan kula putine pemangsrahan lan sesabda bangsa guyub rukun kata wonten ingkang malem putri serai jaring metate kula badhe ini penting laku berkono berakor satu bagai mau kata mau ketinggalkan tan sasanyo saya kokoi anak kempul di utomo kemuju meringkal tangan Kinurmatan Kanjeng Pangeran Adipati Kiai Wirawongsonegoro Wijaya saking Kasunanan Surakarta Kadiningrat matraken sugeng rawuh dalam materi pinarak kadhiro sawetara sasar bargan punika jenenge antaraning kosakata dinar bisdaya para kulawarga ugi hadirin tulak sering adicara ingkang sampun dinantu nuwun kawula nuwun.